goes, jogging, jalan-jalan, lan ana uga pusat pendakian neng puncak Gunung Klothok dulur-dulur. Sawetara dalan sing diliwati iki jalan tembus Lebak Tumpang Selo Mangleng cukup alus lan cukup gede lur, bis iso liwat. Biyen kulineran iku buka kabeh dulur-dulur. Dadi yen sawitane rengket banget lur, engko iso tebang pilih terus diremajakan maneh. Sing wis mulai mudhun ana sing mulai lagi munggah. Pendakian neng Gunung Klothok dulur-dulur. Nah, iki para crosser. Crosser dari Kediri dan White Kopi tak kon ngowahi bubuk ireng rada akeh lur. White kopine porsine dikurangi, bubuk irenge ditambah dadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Argowilis, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Ki tepate aku neng nggone ngarepe gerbang SMP Negeri 1 Semen lur. Dadi dalan iki yen arah mburiku, arah mobil mau ki arah berbagai kawasan wisata neng wilayah Kecamatan Semen. Ereng-ereng Gunung Wilis lur, ana neng Sumber Podang, uga neng gone Guwa Pusaran, Gereja Pusaran, lan uga menyang air terjun dulu. Yen arah ngarep iku arah terminal Tamanan Kota Kediri, uga neng arah Kota Kediri. Dina iki dulur-dulur takjak blusukan neng wilayah Kecamatan Semen kang mengko tembus wilayah Kecamatan Mojoroto Kota Kediri lewat jalur pelosok kampung lan persawahan lur. Perjalanane bakal asik banget. Mula saka iku dulur-dulur tonton video iki sampai tutup. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tombol subscribe ditekan lur. Terus yen wis nonton, yen seneng aja lali tekan tombol like, uga komen sanajan mung titik lur, mung jempol utawa salam kenal. Lan sak bajute aja lali uga dibagi utawa di-share nang gone kanca-kanca lan dulur liyane. Ki dusun utawa lingkungan Tegal Sari dulur-dulur, wilayah Kecamatan Semen kang wis mepet karo sawah lan wilayah Kota Kediri dulur-dulur. Ki yen dinggi sepedaan utawa gowesan ngono cocok banget lur. Sanajan pelosok ning dalane wis aspal lur. Lah iki ana perumahan jumlah yo gak akeh lur, belasan mungkin. Kok podo gak terawat, sebagian malah wis dirusaki lur. Aku apa ngira ya apa bakal kena proyek jalan tol Kediri Tulungagung. Monggo dulur-dulur sing ngerti bab iki iso disepil neng kolom komentar supaya dulur-dulur uga ngerti. Sebagian penghunine wis ilang lur, mung kari beberapa rumah, siji loro apa telu omah ngono lur sing ana penghunine. Sebagian wis ditinggal penghunine lan kondisine wis dirusak. Ya mungkin dijikuki bahan-bahan bangunan sih kanggo lur, kaya kayu lan sak panunggalane. Totokan ngarep yen ngiri iku arah wisata kulineran uga resto lan kafe Bukit Bintang lur. Iki awake bakal mudhun. Sesawangan persawan ngisor iki lur sawise menggo iku yen musim rendeng ngono biasane kan ditanduri pari lur, kaya etan iku apik banget.
iki wis kaselingan ana jagung, ana tebu, sebagian mau ana sing pari lur. Mergo nang Kediri iku kaetung banyu cukup melimpah sanajan gak udan lur. Amarga nang Kediri ku akeh bendungan lur. Sanajan ukurane gak gede-gede, ya istilahnya sumber utawa waduk lur. Ki perkampungan Lebak dulur-dulur salah siji lingkungan utawa dusun saka Kelurahan Pojok, Kecamatan Majarata, Kota Kediri. Dadi awake dhewe saiki wis nek wilayah Kota Kediri dulur-dulur, setate mau saka Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Dusun Lebak terus nyebrang jembatan iki dusun utawa lingkungan Tumpang dulur-dulur, bagian saka Kelurahan Pojok, Kecamatan Majarata, Kota Kediri. Lah, dalan sing diliwati iki jalan tembus, mengko tembus kawasan wisata Selo Mangleng dulur-dulur, tumrap warga Majarata khususnya lan Kediri umume mestine wis ngerti dalan iki, amarga pancen dalan tembus antarane dusun Lebak Tumpang karo dusun Jaraan Mbanggi lan kawasan wisata Guwa Selo Mangleng dulur-dulur. Asik banget lur nggih goesan, jarake cukup adoh, yo beberapa kilometer lur. Lagi yang lurus ono kafe Tretes dulur-dulur, sumber Tretes. Ki awake dhewe ngliwati jalan tembus menyang kawasan Guwa Selo Mangleng dulur-dulur. Ceritane kan ngene, sejatine aku mau wis nang nggone kawasan wisata lan kulineran Puh Sarang dulur-dulur. Terus wis mangan barang nang nggone kulineran Kampung Puh Sarang, cuman kok panas. Lah, makanya aku kelingan ora usah munggah gunung dhuwur-dhuwur. Yen munggah gunung mesti wae adem lur. Cuman jarake kan adoh. Lah, jalan tembus Lebak Tumpang Selo Mangleng kuwi uga adem lur, sanajana ketinggiane ora sepiro, perkiraan ya sekitar 200 utawa 300 meter di atas permukaan laut lur. Salah siji kulineran kang sadurunge pandemi rame, saiki wis padha rusak mengenaskan kaya ngono iki lur. Akeh lur kok tak sepil ngiwonengen. Jumlahe yo ora mung belasan lur, tapi puluhan, 20 wae luwih lur. Kawasan iki dadi salah siji sarana warga Kediri lan sekitare nggo goes, jogging, jalan-jalan, lan ana uga pusat pendakian neng puncak Gunung Klothok dulur-dulur. Sawetara dalan sing diliwati iki jalan tembus Lebak Tumpang Selo Mangleng cukup alus lan cukup gede lur, bis iso liwat. Biyen kulineran iku buka kabeh dulur-dulur, dadi yen sak wayah-wayah pengen ngopi ngono karek mandeg salah siji warung. Saiki warunge mung kari gak sampe 10 dulur-dulur sing sik rutin buka. Ngono wae ya ora pati rame lur. Perlu dimaklumi pancen anane pandemi kepungkur kuwi wis mateni berbagai macam bidang usaha dulur-dulur. Salah sijine kuliner, tempat wisata, terus uga termasuk berbagai macam usaha. Kang sakwise 5 tahun alhamdulillah sebagian iso bangkit maneh lur. Kaya ngene iki sing sih buka lur, mesti kondisine resik, malah ditambahi tanduran petetan lur. Kaya wis tak omongne mau, paling sing isih buka warung-warung iki sekitar kurang luwih 10 dulur-dulur. Saka jumlah kabeh kuwi ana beberapa puluh, ya sekitar
20 sampai 30 warung dulur-dulur. Sing jelas suasanane adem, asri, wit-witan hasil penghijauan lho iki. Dadi sekitar tahun 2009-2010 kepungkur, pemerintah Kota Kediri nganekake program penanaman 1000 pohon kanggo menghijaukan kawasan Gunung Klothok lan sekitare, kang akhir tahun 1998 iku sempat gundul lur alas iki. Mergo ana penembangan liar, terus ana apa kuwi tukang gawe areng saka kayu-kayu Gunung Klothok. Lah terus dihijaukan dadine kaya ngene iki lur. Ketel banget, rimbun lan adem. Iki lur kawasan sing tak omongne pos awal puncak pendakian Gunung Klothok lur. Ternyata ono warung kang cukup rame lur. Aku sering nyawang tok tapi gak tahu mampir. Lagi sengaja aku mampir kaya apa kondisine lur. Ki motor tak parkir, ternyata panggonane resik lan wit-witane rengket banget lur. Engko iso tebang pilih terus diremajakan maneh. Alhamdulillah penghijauan penanaman 1000 pohon wilayah Gunung Klothok dan sekitarnya saka pemerintah Kota Kediri sukses lur. Kondisi warungnya ngarep lur. Lagi kondisi para crosser. Jadi sakliyane pendaki gunung, kene iki uga nggih pos para crosser utawa pengetril lur. Ya salah satu hobi lur, termasuk mendaki gunung sanajano jarake gak ado-ado nemen ning nggih golek keringet cukupan lur. Terutama keluarga lur, iso ngejak putra-putrine amarga jarake kan gak ado nemen, terus tanjakane ya gak begitu curam, ditunjang wit-witan sing ngrumbul dadi adem banget lur. Jadi kesel iki yo gak iso sampai dehidrasi lur, sing penting sangu minuman. Ki lur akeh trail kang diparkir, dadi sebagian wis mudhun, sebagian lagi arepe apa munggah maneh. Termasuk pendaki uga ngono, ana sing wis mulai mudhun, ana sing mulai lagi munggah. Oke dulur-dulur, ki wis tak sepil kondisi warung neng gone pusat utawa base camp pendakian neng Gunung Klothok dulur-dulur. Nah, iki para crosser crosser dari Kediri dan sekitarnya lur. Hobi. Oke dulur-dulur, saiki ayo neng warung, sing penting pesen kopine. Bu, kula white kopi. Mboten gula. White kopi. Ndi white kopi. Lah. Mboten gula. Lah niku dikurangi seprotelon ngoten nggih. Nggih mboten sedaya. Separuh luwih sithik tanpa gula nggih. Kelegen soalé. Ya ngarep lur, lagi kopine wis dadi lur. Kimang white kopi tak kon ngowahi bubuk ireng rada akeh lur. White kopine porsine dikurangi, bubuk irenge ditambah dadi pahite iki oke. Oke dulur-dulur sawetara sakmene dhisik. Wassalam.